Ceritanya lucu lelah nyotan dagelan binarong gendeng paguyuban karawitan condong raos seni Jawi. Ing Semarang Mandiri ngrungkap pipu daya luhur bangsa Indonesia manunggala er terus batin muki muki terus ngembang ngembang. Tenan aku duwe gending sanjiki sepele jenenge ning mirasa rungune ayang sing nabuh para wasis sing ngarang wong cuman rokok ayo wis wong sing jenenge dinarani wong sing cremer iki kaya nyolong petek sing dinarani arake gak sepiro penggalihe lan karangane kok waduh edan kan lah kok ming sego wadan kok iso nglenyit lho monggo yen nganggo dibawani dagelan runtut sina hara Ipun kok gambuh dirak kewe nyonyar ora bener pancen ya ditenani sanjiki tenani
gendingane anyar sing nabuh dipilihke sing nom-nom. Sandangane seragam. Jan wis potongane anyar kabeh. Nyoga semene ora ana sing gondrong. Ada sing mimpin Pak Sastronar. Do. Iki mau rak ming sega wadang dinteni gudeg. Kok ya dirungokke kok ya kepenak. Ya engko ngono ki nek karangan ki tak anggap. Sing berat ki penutuke. Ngatekke kabeh. Sintene ya tumirah ki ya. Cah gatekan banget. Cah kok jan kaya kono. Kita iki ora sepira ning opo-opo cak cak cak. Ya wis to. Anggere ijin duwe bahan kene iki wis urip kuwi salana tenanan. Nyetel kletes. Ayo iya anggere. Nak. Ya. Kula, Pak. Non stop. Moko non stop. Brinio. Omongan ki saiki kudu nganggo saloka. Segoleki ibu teng pundi to kok esuk-esuk andang wis ra ono ki. Lho, nek yane ra ndeliki to. Ndeliki sinten? Sing ngadol pon. Oh, abonemen to? Ora. Mbokmu ki ra mesti nek esuk ra ngekake gelas nang ngebuk wae. Wingi iki malah sing dodol puang ora liwat. Mbuh diseni umpluk sabun. Nang omah godhok mbok mula cungir-cungir ayo kuwi sing jenenge puang sengkuni aku menene. Dombe meringis aku. Wong aja nyok ngawur. Wong sing dodol ra liwat kok ibumu tak golek arep apa? Lah wong wingi ajeng njak blonjo kok malah kula pun ditinggal. Ya jarene kowe nek melu blonjo rewel, mlaku ra betah, becak apa wendi rebu wis? Nunggang becak. Heeh. Lah wong ada kok saka pasar niku. Ha itungane mbokmu ki nggo becake entuk brambang 10. Hmm. Mengko mbokmu ki nek brambang ora golek. Ora golek nggih tuku to? Jupo. Nipo ngene sinten? Lho kerak. Wah, teknike mbokmu wis tenan e. Tenan teknike aku wong lanang kalah tenanan. Teknik napa? Padane riwat nggo nadol brambang. Nggih. Kuwi nang pojok wetan kono wis kelakan wau piak kelangan. Ledawa nggih riki kok wau teng riki niki ledawa ya terus sepolo yo dawah mimbik-mimbik kae to. Asing ngadol brambang rak lunga to. Terus lanjut marani. Marani napa to? Lah mbokmu njukuk brambange kuwi. Ya. Seni penyolongan niku jenenge. Ah iya, lanjut. Eh, sing nang omah sapa ya? Tunggu ngomong iki. Lek Ibu, kula goleki ya, Bu. Alah iki sing abet iki lho, no. Waduh, ben kuat kula. Oh. Bapakmu ki nggo apa bapakmu kuwi? Bapak-bapak lah kuwi yo nek salah gawe. Wong blonjo kok ngampiri kijing yo ora mempel. Lah kuwi nyolong kijing ta? Kijing apa to mbok disalang mriki. Ah tetuku kraya sing peni-peni apa ya sukun apa duren timun. Oh niki dede pipisan. Dede kijing entel kabeh es ngoten kok niki. Es. Nggih. Oh ya tulungi nek es. Gua ngompres bapak. Nyai iki sisan iki kayak mburi kono sisan. Nggih. Pakmu. Ngapik iki es ki ya kopior kok kuwi beras kopior jenenge. Beras cemplungi es kuwi. Eh bapak nih piye Riki kalau jak linggo Riki ya Niki wau ragate kabeh pun kula hitung wis piro mbok sampeyan niku sakjane niku wis tak elingke to piye netone anak iku ora usah digedhek-gedhekke bancaan ngono wae ra cukup to ndodok kaya ngeten iki kowe wong ora tradisi kok kowe wong ora tradisiner tradisi niku kanca sampeyan apa jenenge ngono tegese iki memundi welinge wong tuwa mbiyen. Anak iki kudu dibancaki. Netone delengke, le metu ya apa? Ngono? Ning kula niku le dadi sagun niku rak mergo ngeten. Lah iya. Engko nek aku ra nuruti sampeyan, sampeyan bengok-bengok kaya mau bengi kae. Wong wis turu, wis tak sagui kok ya isih bengok-bengok. Wong bengi nika. Sampeyan muni napa nika wong bengi nika? Mau bengi iki. Lah ngimpi to. Ora ngimpi ta wong turu e. Oh, nika mboten nesu kalih kula ta. Oh, ngimpi nang kanane iki misah wong malah aku ketunyo e. Wong
tonyok cokot bul bantal. Mula bantale bedah kabeh to kae. Esuk tangi turu wareg banget to ngentekke kapuk semono to. Oh, ngoten to. Nah, iki ngene, blonjo wis komplit. Mpun. Engko dontek-onteki lho, Nak. Lah engke apa ya, njur cemplungke ngono wae. Ah, iki siji. Tak ra tuku kambil lho. Nek kambile mpun. Degan. Wah, samanuku kok kaya aku ngomong kaya karo bledek ngono to. Mbok rindik wae. Iki teknike wong budek ki ngono. Angere wong rada budek ki ngejak omong mesti para seru ben ditanduki seru kuwi akal ngono. Nggih, pripun? Degane nganggo ngarep kae wae. Kambil niku? Kambil kae wae rak mung siji to. Nggih. Kuwi merupakan merupakan sampeyan niku omong kali kula marep mriki kok njur muter-muter mriki. Karo mikir e. Merupakan intisari yang tegas. Cekece. Kambil semono gede ini kok mengawasi siji. Ini ra istimewa kepiye? Lah nggih. Kuwi aku wis entuk pesem. Napa? Peseman. Peseman. Peseman niku diwungkus apa piye to? Peseman ki panganan apa to? Pesen kuwi padane diweling. Oh, pesen tau. Kok jenis kok peseman? Wingi bengi kira tengok-tengok kono jemah liwan. Oh, wangsit tau. Wangsit. Pesem dan ini. Sopo sing nguyup degan kuwi. Ngombe kambil degan kuwi. Banyune. Apa batok? Jeneng tumbe itu ya banyune kok. Langge nguyup banyune degan ku. Kuwi bakal gede kamulyane. Tenang ke mula. Saiki digawe rujak degan. Mengko diombe wong telu. Sakniki lenggawe. Lah ya sisan. Oh, lenetonan sesuk niku to. Iya, imbuhe rujak degan kuwi. Ning nganggo gula lho, Bu. Lha nggih gula Jawa niku paling enak. Ning sesuk. Ha nggih pun sesuk ning ngunduh. Yo nang kene. Saman wis pundi panen? Metu manak. Iso manak to, Pak? Ana wong lanang. Tak kandhani tenok. Pripun, Bu? Galo deloken bapak mulih menek rak kaya kengkong ya. Waduh. Lho Pak. Lho. Ini kambile loro. Kok ngendikane siji? Bocah nyok ndisiki kersa. Sita. Lah niku mak buk-buk pindho kena. Pindho sing siji aku tiba. Apa aku ora aku kira aten maran to. Dadi ana kambil tibae nututi aku. Kok nganti iso tiba lho Bapak. Angre mrucut wong kira tiba to mesti. Pundi kambile? Tujune lek tiba milih ndak sikek. Walah. Waduh nek kupluke sesak, Pak. Heh? Kupluke njur sesak. Ya dibedah. Ha iki durung daan, kambil iki sik degan iki. Ha ya iki oh, goblok sama. Malah enak Bu niki. Enak iki dikeruk. No. Ngoten to. Ha iya dikeruk. No. Banyune okeh iki mesti. Okeh. Ha sakniki ngeten gandeng sesuk, saiki disimpen sik degane kuwi. Kaya dhuwur pagar iki mawon. Diparasi sik Pak niku, Pak. Di heeh. Aja jero-jero ya aja dibolong ya diparasik ning aja dibolong. Dipotong. Nggih, supaya wis gak kendur poko kene. Nggih. Ning ngeten tayuh. Hah? Ditayuh. Ditayuh niku pripun? Di inepi. Oh, jeneng kok dinepi mbok ora nek ora ngerti niku takon. Piye, Nak? Ngeten, dadi niku dileki. Gitu. Kok bela dileki? Wah, ndak jenes banget. Dibiari. Ayo supaya awake dhewe niku do melek. Ora ngono. Prihatin supaya wangsit niku ana buktine, nggih to nek awake dhewe bakal dadi wangsit wirawiri ya mat to. Becane kuwi. Saniki gandeng pun wengi to niki. Nek ngantuk pripun carane supaya melek sewengi? Disubal to. Carane? Ura-ura ya nak. Nggih. Bapak suarane apik kok. Iki kelasa digelar. Kalau ojo ojo do berpisah lo. Kula nggih melu melek niki. Mak arek ndek mata to. Melek nek kowe iki sing diperloke. Diperloke kowe iki sing ditirakati wis saiki kowe tak jaluk kadigayanmu timbang ngantuk kowe ora-ora ana. Kene cangkawe kaya kene. Ora-ora dasare anak kula kok suarane tiru kula. Nek tiru aku nyolong. Endi? Asmara ndelok Semarangan iki, Bang. Heeh, ndelok suarane. Sing ngapalane jumbuh karo kadhan pun.
Ya iki larasan pelok iki. Pelok. Pelok anu. Aku tahu pelok. Sama nu meneng mawon to? Oh, anake arep nembang. Oh iya. Nganti wis mangap-mangap. Wis kene. Aduh, anake to asis nembang sudah diledekno. Aja turu. Sore tak ke. Pripun? Samaniku mbok ora ganggu toh. Oh iya. Nyangkeng bokor kencanane he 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 he. Tanggame cilik kok sarane apik ya, Bu? Ya. Ngantuk kula punan. Nek kesaru kok malah ngop dhewe. Dengar tetulah. Nah, iki swara ampuh. Sandang kelawan pangan. Nak kewang ngantuk bulane wis ngorok. Ora ta yo? Bapak iki. Tutekno nak, men bapak murang ngrungokke ya ben aku. Ya iku. Bage ya. Dipon. Bapakmu wedeni wak tutupane bantal rae niku. Wah, ndang metu duduwe ya, Pak. Wong melek sabar narimo waduh si Bu yo malah sare Bu malah jingkrong Bu lanjur aku kancane sapa iki jare lek-lekan malah aku ya arep turu sisan karepmu. Ngimpi meneh kowe. Aduh, ketujuh prana atiku. Ngimpi meneh. Waduh, wis jelas ngimpi aku. Ana apa bungok-bungok meneh? Degan mosna, Bu. Lho, degane? Wonten ngriki kok, Mak. Duh, jatuh ngantiku degan. Lah kok degane kok ya ora ana ki? Kek. Oh, ilang ta ki? Terane ra corong, Nak. Mboten kok wong kula nggih turu teng sanding sampean kan sanding. Nek turu simen. Simen kok siman nemen kok simen. Sijo dike aku ora. Tinggal aneng. Kowe apa, Bu? Wah, apa aku ki bojo ki sumpah karo wong lanang. Ya ora patut to nek aku nyolong. Wis saiki ngono wae. Ndak dadi rebutan. Mbedhukun. Takon wong pinter wae sapa sing nyolong. Ku sampe tuduh-tuduhan. Nggone Mbah Kiai kan wae. Yo, ning nampa tuwa. Ayo tuwa ngono. Ning aja nom ki kek. Iki dukun kok dadak milih nom tuwa. Mboten digoleki weteng nek antar wong sing delik nyolong barang sik. Ki weteng nek kowe. Masaku kok kaya wis pirang-pirang dina kaya sial banget niku golek manuk. Ayo nyatane mangsane iki wis do pindhan apa do kepiye? Ajate kira ketang manuk emprit apa-apa. Lha iki kok wis
Mongko panase kaya ngene, gek wis ora ana kanca iki. Loh. Cekel wae, Pakne. Iki, kowe nyolong tekan. Terus sirahmu bunder. Loh. Didong apa to kok wong pirang? Dong apa do nambung. Tilang-kilang ben aku ora patek serem. Saman niku nesu karo sapa? Nesu karo sing dianani. Oh. Sing dianani sampean ya nesu karo kowe. Lah kok dadi nesu kalih kula niku, Jo? Kowe nyolong tekan gelem apa? Saman ki akon pengarani, Pak. Lho, tarani nggih kono gelem. Niku napa edan anyaran apa? Kok sampean kok malah ngino to kali bojoku? Lah niku teko-teko njur domu nesu kabeh. Niku bojoku kula kelangan degan, mesti sampean sing jupuk. Kon ngaku mawon, Mas. Terang, terang genarupane ketok repot colongan ngono iki. Iki kok wong telu kok kaya enom tuwa padha wae iki do kepiye to kula niki ket mau nang kene. Ya padha wae kok njur carukan. Iki wong kan delalut. Kesek ta mangke sing nggih. Nom tuwa napa? Kula niki ora ngerti apa-apa. Ngerti. Lho kok ora ngerti kon ngerti iki njur. Kakek ngaluhur ngerti. Sampeyan niku medine sing ora pati nesu mbok iso nerangke to. Niku karepe ajeng napa? Njur ajeng teng pundi kok irit-iritan iki apa sedulur? Apa sak kula warga? Ora ngaku tak tanganane. Lho kok di tangan iki tangan. Ben dobel kaya Bathara Guru. Ngeten nggih. Nggih, lah sing alon-alon. Kula niki saya-saya kesuk rung apa-apa golek manuk ora oleh-oleh. Njur teko-teko diseneni arep nesu. Mangke sampean mesti do ngrubut kalih kula. Mula sakniki ngeten, gesik. Raimu ngerenrono, Pak Ne. Dadi kowe ra weruh bocah iki, engko nek nesu wae kowe. Raiku? Heeh. Mo ndak kok wayang klithik. Kowe arep rono kok. Oh iya. Ha ngene, Le. Jatine bapakmu ki kelangan degan. Bapakmu sapa? Lah ya iki bapakmu padane kuwi ra kowe kira. Oh. Pantaran to karo anakku iki. Nggih, niku kelangan degan ngoten napa? Njerjeng nyolong sampeyan. Ngono. Belum ora gelem kudu ngono. Kowe kuwi. Kok nyolong kok dijiat ki priye kula niki ora ngerti kok blek. Aku tak marep rono kecue. Alah mau mis delete kok ya. Deret-deret ming weruh kempul. Nggih pun kajenge marep iki ya ben kok ya ora kepengin kok mengko ya ngono karo kepiye kok, Bul. Ayo, durus sing tenan. Anjur iki degan iki ilang. Mongko sapa sing bisa utawa kelakon mangan degan kuwi bakal mulya tembe mburine. Lah iki ditoi pati malah ngarani aku ngarani anake to. Lah kene iki wis ngarani wong loro kok isih kurang lho Kang. Kaya kuwi wis nggo ngapa mau gede-gede kok isih kurang. Iki omong kok ora nganggo berpangat. Ora nganggo mikir kuwi. Sampeyan niku kok sapa-sapa diseneni sapa-sapa diseneni sapa sing kira-kira njukuk degan tak seneni. Ha nah, sing kira-kira njukuk wong aku ora njukuk nggih. Nah, patute kowe njukuk. Sama ampun anu lho ngonek sulaya lho iki. Sulaya ya pancen wis tak sediani. Kudu sulaya aku dina iki. Ngono. Pun sampeyan nyeseni nggih kula ora marahi lho. Kula wong tengok-tengok tengen iki. Sabar to le, sabar. Pun kajenge ngono. Wis terusna Bu. Ha iku buten papat wis ngono wae. Pun aku wis gelem kerot rampal kabeh. Ben ngono. Rebutan papat serawati. Lho papat tunggal endi wong ming wong papat ini. Ha iki kula ming telu ase siji. Aku lho. Eh ngejak jamuran kita iki. Kok cekot-cekot banjur nubut. Marake menglilihkan. Ku aja dermadame to. Nyolong apa ora? Ora. Wis, aku karo meneh sadane bareng tak pikir-pikir ya Pak Ne. Sing salah ki awake dhewe kok. Pancen. Lho. Sampun kok ya ming manuk wae. Piye to kok main mah pancen iki? Kowe mau muni piye to? Sampeyan niku awake dhewe niki sing salah ngoten lho. Ora ngono. Wong iki ya urung tepung, sapa jenenge sapa? Lan anake sapa, omahe ngendi? Ora digenake darani nyolong degan. Nek gelem. Ning kowe ya aja metenteng kok njur tak iwangi. Ya gregetke banget ngono kok. Oh metenteng ora ten Pak Ne. Oh pancen tangane cekuk bulane. Wadah keris kok. Kok wadah keris. Ayo to gek dirembug sing wigati. Pripun karepe? Piye penake bune iki? Kowe iki sejatine nyolong apa? Ora, kula mboten nyolong. Wis weruh ya isin. Dereng. Lah wong urung weruh omahe kok nyolong iki piye to Pak Ne? Lha maling ki apa do weruh omahe? Mohal. Ora laras. Menganjap. Mengawur ki menganjap. Ben pokoke kula ora nyolong. Nek kula darani ya isin. Ora trimo. Nek kowe ora nyolong gelem melu mbakku. Yo gelem. Medukun. Ayo, jejak medukun sisa. Oh iya, kalau mangi nek takokke nek sampean sing nyolong
muni neng kono jer piye ngono. Lho, wis. Ayo rapimu yen nalang-nalang kok jebul. Amak wis gebatut isin ya ra ana wong liwat. Lanjut penjalukmu piye? Mangke nek sampean sing nyolong jer kepiye? Ngono aku sing nyolong pateni ya pateni. Ha iya. Ning nek ora padane ora nyolong. Ora nyolong kok sampean kok pateni. Ngono apa kaya ngono kuwi nggo apa arepan? Ora kelangan degan kok pateni nek dobel-dobel. Ben. Apa pateni iki iso nek ora kelangan? Ngono. Kok jur arep sak gleme dhewe. Yo sampean sing nyeseni wis ngono. Ngene wae Pakmu. Supaya awake dhewe iki ketok nek kelangan tenan, ya to? Iya. Engko bocah iki ya tok arani tenan. Lah tenan? Nek pancen mengko nang gone Pak Dukun kuwi ditakokke muni bocah iki sing nyolong. Nyolong sing niku wong tuwa niku terus tak timblis ngono wae. Lho, kowe mabur sik lho. Engko nimblis tanpa mabur nek kecendeken. Ora ngono le. Dadi padane nek kowe sing nyolong. Nggih. Padane Pak Kiai oh niku lho lari niku sing nyolong. Kowe terus pateni ya. Nggih, pun tenan. Pun gelem. Anjur kanggo imbalane kuwi. Gandeng kuwi totoane nyawa to kuwi. Nyawa. Nek bapakne muni ya wis iki ya sakjane ora bener. Piye aku apike? Nek ra muni ya wis. Nek bocah iki ora nyolong padane. Lan bisa nemokake degan diganjar anake dhewe iki. Kepiye? Setuju. Aku seneng kaya kono kuwi nanging rasane atiku kuwi kecakup kabeh. Degan ketemu anake ya duwe sisian. Ngono? Gandeng sing duwe perkara iki kowe, saiki coba omongo karo bocah iki. Kepiye le? Sago ora? Sago pun, sago. Ngapa aku? Lah niku wau ngendikane kula pun mireng. Wis tak rungokke. Kula eling-eling. Wis, saiki ayo melu nanggon dukun. Ha nggih, ha wis, sesarengan. Engko nanggon dukun ya mongke pun. Ha nggih, kula saksine. Ya iya, ya nang ngidriane. Oh,
aku nonton polahmu kok le seneng atiku eh. Sawak niki le ing pedukunan mriki mirengaken suarane walang kekek kok nggih kepenak. Ora, kowe ya melu sinau apa? Lah nggih, pancen ngilut sak wetawis so, Pak. Ya syukur. Nek kowe gelem sinau, kuwi ora ana alane. Nggih. Nggih sing sok maringi pitutur kowe sapa eh? Nggih. Sederek Narto Sabda. Niku minangka pentole anu krawitane. Ayo, ayo wong nyatane kaya ngono ki kabisan, kagunan. Kuwi nek ditenani apik. Nggih. Senajan nek didelok sak klebatan. Lemu jejengklian ora karepe nirake kendang to. Lah nggih. Anjing malah kaya jaran koming ngono lemu nggih. Nocokaken kan. Kok sepi nggih? Hah? Kyai, sepi. Dinten iki sepi. Oh, ayo kuwi lumrah to, Marno. Nggih. Wong kaya uripku ki dadi wong tuwa. Kuwi iso ana kala mangsane sasi sing apik. Ana kala mangsane sasi sing ora apik. Tiang gadah damel nggih mboten wonten sing taken dinten. Nah, ngono to. Sing taken bab sakit nggih mboten wonten. Nah, mula ki apa ya dina iki pancen sasine klebu sasi sing kurang apik apa eh? Tiang manak men kok nggih mboten wonten. Hah? Tiang manak. Ah, kok njur wong manak takoke aku kepiye to? Lho langke nek kala mangsane rak njaluk pitulungan mriki. Ning aku ya dudu-dudukon bayi no. Inggih ning nek Mbak Yale mau ngomong ke aja enak-enak to. Ya ini mana kebebelen mboten caket medal. Angkuh eki. Ya lemu ngomong ke lucu tarungo akiki. Omong sekonjur aku dukun ki dukun wong tua dudu dukun bayi. Nah ini nyuwok-nyuwok sing sepoh sakit. Nah ini apa perkara wong arep ngelahirake bayi kira wis enak dukune dhewe. Ini bidan. Lah iya. Ini sing tak karepake iki ngene to. So akeh wong arep duwe gawe kepiye apike ketemune dina apa sasi napa sak piturute iki sok takon karo aku nggih. Oh kiai heh niko kok rupine wonten tiyang rantak-rantak badhe ndak mriki. Iya ya kok kula pakeane remiye nggih. Iya iya monggo. Monggo. Kene, Bu. Kula wedi, Pak. Kok wedi nanggon wong kok wedi. Aja mbrangkang kaya sapi. Kudu ngajeni ya, Pak Nes. Iya, rene. Kene nak. Kula ngenteni njaba mawon, Pak. Iya, ngenteni nang njaba cak loro. Cak loro. Ndak ra bener. Sandale copot nok. Aku wis ndanak ora. Mlebu sandale copot. Alah, bakmu, sepatune samane ku mang copot. Alah. Kok mlebung nang nggon wong tuwa barang aku kok aku kon copot sepatu alung mati lho. Sebabe lho iki kudu sepatu men tak buntel kain yo tak lem sak daginge kon nyopot nek tugel. Kula nuwun. Wae anu kleru monggo. Iki iki ra udu kita ya dukune. Nggih niki cetha dukune niki. Dukun kok kopi pisan. Dukun niku panjen sing aneh-aneh ngoten lho. Ora, niki merdayoh napa badhe blonjo? Lho, badhe suwan. Kula nuwun. Nggih, monggo. Nun. Sinten niku? Kula. Weh. Sanes daya. Jane mang tekoni, kula sinten ngoten? Nggih. Kula sinten? Kula nuwun. Kaya ngawur. Panjenengan sinten, Pak? Kula iki niku ingkang Sudi Mestani. Nggih. Muhammad Ali. Oh, saking negara Ngestina. Ana luar kok Ngestina le sangkoan megah kok jebul. Nggih. Kula menika ingkang nami Sastra Siswa Hadiwinata Handayaning Rat Tirta Kamandanu. Praja kula Karanangka. Inggi, badhe sowan ngersanipun Bapak Kiai. Oh, lho, Pak, kok njegok an gumun lho gumun ora yo ramak biyu ha menika menapani pun ingkang bunder. Oh
tua lho ingkang bundher pundi? Menika wingking terbang, ingkang pundi? Niki lho. Oh, menika simak kula. Oh, bojone panjenengan. Wiwit tarit yen dereng bundher. Lah ingkang Pakmu. Piye? Ki anggere kaget kok mesti oh, ngono piye ta? Ora gulune ki arep nggo muni ki seret. Oh. Kalau menjingi kewalik mbrono. Cilah. Kula Kiai. Inggih panjenengan nami sinten, Bayu? Kula Buti, simahipun Pak Basio. Oh, mereka Pak Basio to. Oh, kok mayar mento, Pak Bas, Pak Bas. Badhe wonten perlu menapa? Iki namung badhe kawegikan kula niku. Samangke klerus. Kok kewegikan? Sing megek niku dukune ora kok sampean. Intisari kula niku namung badhe sowan Bapak Kiai badhe nyoro wedhekaken babunek kula. Perkawis menapa niku? Kula menika engko ya cukup sampean. Lho mboten nek kira-kira penting, penting. Ndang cepet kula aturke. Penting. Nggih bab napa? Mila badhe pinanggih. Kiai menika mila seni kepentingan. Lah nggih. Pokokipun ngaten. Kula menika ingkang dados wigatos. Inggih genahipun ngoten. Haji, kula menika ingkang dipun mestani Hajiwo badhe pinanggih ngersanipun Bapak Kiai namung badhe nyuwitaken kebunekan kula kula menika kecalan padeganan. Padeganan. Degan. Degan. Wah jebret aku panu. Jopo wae ya Pak Nem. Ora kuat aku kaget. Kuat jambat timbang tepung bledek. Lho mboten kok iku ngresak bukaan duel. Kecalan degan niku degane wonten pundi? Napa enten nguwit napa pripun? Ngaten nggih. Nggih. Kapicaksananipun ngaten. Ora dong-dong ngaten nggih, Dik. Nggih. Kula badhe pinake kalian Pak Kiai. Wonten mboten? Wonten. Kula suwan kula badhe suwan. Tunggal no kali? Setunggal namung Kiai nipun namung setunggal. Sak perlu badhe nyara widhekaken. Kepareng dinten menika kula pinangge? Ora ning sampun cekap. Sapa wis Kakang Mas Basio kalian Mbak Yu? Para rawuh. Kok para rawuh menapa badhe pidhato? Kok kaya nang ulem-ulem. Lho, antranipun ngaten. Oh, badhe kula irit dateng ngersanipun Pak Kiai Duku. Monggo, suwi kula dereng. Anu tragi tebih ta saking tragi tebih. Sapa kula dereng? Monggo. Kono kae tanggane kowe. Nang langgah lagi nika. Rumiyin kepiye Marno mekaten wis tok irit mrene apa sampun menika pancen wonten dayoh kalih cacahipun loro inggih bengkarukan jaler kalian bengkarukan estri kok bengkarukan yo bengkarukan gerangan karepe ra caramu ki ra ngunekke gerangan ngoten to nggih sokne alung ganti pacul ngono wae inggih wonten priyantun kalih tapi ngadep kalian Pak Dukun. Ya, kene kon maju kene. Ning perkawisipun sepele. Apa? Kelangan degan. Ya, sepele ta niki. Ayo. Lah menika mangke panjenengan rampungi. Ya, ya. Wis saiki kene kendhen. Lha iki. Monggo. Kabeh kendhen. Pelajar mriki. Kali kabeh wae kel nak kene nak. Le. Ini ngadep. Lho, tasih wonten tunggalipun. Wonten menika Amarno ya wis. Kowe kepiye to nok? Wong pirang-pirang ngono kok eh. Boleh sekawan dal yo. Ha iya, mulo ki dianu to. Dipermanakake tenan. Inggih. Ya, kene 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 kene. Mriki-mriki, Mbak. Pak Bas. Kene. Pak Kiai. Lho. Nah, anak kula Kemputra. Nggih. Janes geng nika anak kula. Kowe wong wedok nyantulani wae. Lho, ki po anakmu po? Iki anakku kok. Andil. Andil. Ya, upama ora ana salah siji ya ora ana sing nah, anak iki. Loro-lorone duwe anak. Nah, mulo iki Andil. Marno? Dut. Kono anu ngkringno pedang. Heeh. Iki. Ya. Iki. Heeh. Kok kita akan Pak Bas iki. Ya. Ning sing umak. Nggih. Lho jaran. Kepareng miwiti matur, Pak. Nggih, dos pundi, dos pundi. Ana perlu napa? Keroyo-royo saking griya. Kalian bapakipun utawi anak kula lan menika lari Darsono naminipun. Pundi? Menika ingkang. Oh, nika nggih putrane.
Nggih, aku iki aja nang mburiku mular raketok kowe. Nggih, Pak Bas. Lho, niku nggih puterane no? Nggih. Sanes. Oh, sepundi? Niku oh, sanes, tiyang neneka. Oh. Namung pinanggi wonten mergi lajeng gesrek. Oh. Nggih. Ning sesarengan. Nggih. Tunggal keperluan. Ya yareno. Lho. Sesarengan kajeng. Oh, tunggal karepe. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Dur, dal pundi? Menika rak ngaten, ning gadah perkawis no bapakipun. Ning tambah malih perkawis tunggal malih kalian lare menika. Oh, rak ngaten. Salah anu, salah bubukan ngaten. Oh, dadi kalisal matumpo-tumpo perkarane rak ngaten ta. Sepindah gandeng kula menika gadah taneman wit klopo. Nggih. Namung tukul setunggal degan tok. Eh. Bapakipun asal wangsit yen saged dar degan menika sak toyanipun badhe mulya tembe wingkingipun. Oh. Degan pun pendhet dipun selaken poga sedalu ical. Oh. Kula pun dakwa anakipun ya pun dakwa. Pulcaya pokoke. Awrat deganipun tinimbang simah kaliyan anak. Nggih. Lajeng kula nggih sumpah to badhe sowan Pak Kiai nyara widhekaken. Nggih. Ning nyatanipun dumugi begrikan mergi. Mergi. Menika bapakipun malah nempilingi lare menika. Cekiling caki. Bapak napa kok? Lah gregeten to. Sapa wonge mesti tak mangkeli degan di mimi kok ilang. Monggo dasar klono kawongan sencaki. Ning kabeh-kabeh kuwi ana perkara dirembug dite. Adangipun. Ah kok nyuruh duduk ditempiling. Mempeng. Sebabe pripun? Sebabe kok ditempiling pripun? Lah lek ngoten. Nggih. Rupane niku kaya cah nyolong degan. Lho, lek ngoten to. Monggo nyolong degan patut. Lah kanteng. Ning gendas mingan. Nggih, dadi kula sakniki ngerti. Pokoke sampean lek kesusu ndak wono niku mergo mangkel. Mangkel kelangan degan. Arek ngaten. Kabeh-kabeh do ora ngakoni nyolong. Leres. Nggih. Alarenipun menika ugi mboten trimah. Mboten trima. Dakwa. Lho ora aing. Kula lare badhe wadul penyang piyambak. Oh, kepiye? Sapa kowe jeneng? Kula Dasana. Oh, piye dan piye lare kepiye? Kula mboten nyolong degan nika. Heeh. Ning pun wis tani nyolong. Kula isin. Oh. Kudu isin. Kula malah badhe nyuwun pesta kan Pak Kyai sinten tiyang sekawan nika ngi nyolong. Ya. Pak Bas. Kula nyolong degan mboten. Nggih. Sama nyolong? Nyolong belum? Nyolong degan mboten. Belum, malah menyolongken e. Kok menyolongken? Tegese kula niku ribet iki omongane. Nyolong mboten. Kula niku nyolongke. Dadi kula niku duwit oh sing kelangan. Dicalar muni sing kelangan dadi menyolong. Saman ora nyolong. Lah mboten perlu. Mboten. Kiteng tangane. Nggih, Butik. Kula. Sama nyolong mboten. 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 Putrane sinten iki sing istri niki? Jariah niki. Jariah? Nggih. Sama mboten nyolong. Mboten nyolong. Mboten. Darsono? Kula kula nggih mboten. Bener. Lah kabeh ta? Kabeh niki ora nyolong. Lah mboten lho. Nggih ta? Nggih. Kabeh wong papat niki ora nyolong. Suci. Ning kula ngerti, batine Pak Basyan ngerti. Sebab nek degan niku wis ora nono, ora kelakon sing dadi pengajape. Sebab degan niku dipangan bakal mulya pembudine. Ah, niku degan niku sing utuh, urung kalong. Ning papane tendhuwur. Lah, sing nemokake sapa sing wani menek ondo rante, niku sing nemokake degan. Pon. Niki serane. Niki ondo rante kuwi papane nang swarga. Wong kiai iki kaya wong lindur kok nek omong. Lha ya ora ngono. Basane ora nyalar mlaku nang segara lha ya. Niki wedange dunjuk riyen Pak Bas. Wong wadhe cerbat iki. Nggih. Monggo-monggo dipun unjuk rumiyin niki. Piye? Inti sarine iki. Mboten perkawis napa kok piye jujuk. Angel kok boleh ketemu niki. Dur. Sampean dipundi penemu sampean pripun? Kula ming menehi srana. Degan iku sewu utuh. Nggih. Sakniki papane ana dhuwur. Waduh. Sapa wong sing wani menek ondo rante niku sing nemokke. Moko menika ondo rante iki rak kayangan. Agak mlebune ning lawang selo penangkep wae, dadak ketemu kali sing jaga loro nika buta, cingkala bala-bala upata nika. Ha nika wae nek klera-kleru le mlaku wis digodho. Piye pakmu? Aluwung wis ora sah digoleki. Ya iso dipikir. Ya nek dijaga, nek butane akeh dipotong. Ora sing godho sapa? Iki bocah iki gelem apa ora? Gelem nek. Gelem kok ya isin nek ora iso goleki. Ya. Sago. Nah, sakniki ngoten. Ora sah
mikir sing werna-werna, sing angel tinemu ing nalar. Amin gari darsono niku apa saguh? Saguh, engko nek ora saguh ndak jarani nolong aku. Niku wau kula ming ngomong srana nggih. Sapa sing wani menek ondo rante, nggih niku sing nemokake degan. Pun mongso burunga napa mangke Pak Basio, napa mangke Darsono. Papat niki kabeh pun niku sing bakal nemokke. Ngaten Pak Kyai, kula ndak kula terangaken. Nggih. Gandeng menika wau sampun kaweca bapakipun. Yen saged mangsulaken degan menika, Darsono badhe dipun ganjar anak kula. Oh, nah meseseni pindah Pak Kyai. Pripun? Inggih menika. Upama kula sing angsal niku, nggih. Dadekke manten kali anake Pak Bas niku. Ning rasah tanda tangan aku lho. Ben sampean ya ora iso nulis kok lek jajak engko. Ngono. Anjur sampean ya saguh. Saguh isin ndak darani anu. Oh, saguh kula goleki. Nggih. Pun Pak Bas sampean nggih mireng nggih. Ngaten kaya... pamit, Pak. Oh, sakniki jeng pamit. Lah mangke minggal enggal lajeng pinangge. Oh, nggih. Nggih. Ampun mangke yo ya no. Iya, nggih. Mamang, Pak. Aku iki pirang-pirang dino tak goleki tanpa nganggo ketok. Perlune apa wong ora ono kok le. Lho, kowe iki perlune apa kekancan bendina golek manuk mlinteng ya cah loro kadian kok rong dino ora ketok. Nanti kowe? Lah ya wing nang omah arep lelungan meron-merono ya njur kepiye to aku ya kekabetan ngomah kuwi. Oh, ngono. Dadi saiki wis wegah. Golek manuk kuwi. Ayo lek lek wegah ya ora ning aku ya bot ngomah ya digaweanku ya iki ya isih nyambi aku ya isih golek kuwi. Ya kejaba kuwi jane kowe iki lek tak goleki pirang-pirang dina ora tak kandhane to. Apa to? Aku ku saiki wis wegah golek manuk kuwi mlinteng barang nulup wis wegah. Aku wis duwe kesenengan nang omah. Kuwi diku penguripan kok wegah piye? Lho, ae ning ijale wis ana aku nang omah wis seneng kok. Wong ki apa to butuhe? Urip ki seneng. Lho. Iya. Aku ora sak ploke duwe ngon-ngon kae. Oh, tenan. Ya wedhus mbiyen kae. Kok wedhus, wedhus kae tak dol. Ha wingi ngon. Aku rasa iki ngumunyuk. Wah, kowe wis pintere karo wong we, karo kowe we pinter munyuke kuwi tak ndane. Wong kok tenan. Pinter karo munyuk iki kepiye? Lho, tenan kuwi iso golek pangan apa golek dhewe ora tau makane aku. Sing elok meneh iki wingi. Entuk degan kae boleh maneh ning ditok jaluk ora oleh. Wah, wis dadi mah. Wesik. Tekan. Ha, kae. Ya wis dhuwur cilik kae. Lho, wis tekan kuwi malah wis parasan jare kok. Kuat mule nggawa iki. Lho, kuat wae kuwi tak panak tak jaluk, wangel banget e. Angel kuwi. Wis dikukuwi wis dikloni wae nang dhuwur. Nang omahe kon blabak dhuwur kae tak gawe. Tak gawe papan anu to. Lah iya nang dhuwur kok randu ora tak gawe omah-omahan. Oh, ning degane ya ning dhuwur kono. Lah iya degane munggah jare kuwi mana ya. Mbe direbut ora iso apa kowe? Wah, direbut nyokot e kuwi angel kuwi. Ana ya sepen ana iki seneng aku wong ya mengar dipangan to mrene kuwi. Oh, kae to. Lah iya. Sing wirawi kae. Lah iya kae pojok omah kae lur kae. Lho, piye kae ya? Wah ya gedhe ngono anu. Polahe kaya ngono kae. Ayo kok ngono kae, wis. Oh. Oh, ngiwi-wi. Ya ta. Tekane sing goligo kae to. Lah iya. Lho, guyu bisa kok darani kancane kowe. Oh, wis. Mm-mm. Aku peneran kowe aja lunga-lunga ya aku karo perlu meneh aku tak bali mrene meneh mengko. Lho kok kon pengen lunga-lunga perlu kepiye to kowe iki? Eh, wong aku iki duwe perlu nek kene kuwi ngono. Oh, ya engko aku bali dene to kowe. Tak bali mrene. Ya. Kowe engko rasah tak omongi, engko tak kandhani wis. Lah iya wis. Perlu kowe engko tak kaya apa-apa. Ha iya, seneng to karo aku. Tak ngundang kanca-kancaku sik ya. Ya, ya. Nek ngomong kene ya. Ya. Wah, tak kayar nanti kae kok lek. Kok menek iki aku nek. Mbok, Riki.
Kene. Iki kok njur anggere wong tok kandhane kepiye kowe iki? Ora tau weruh kaya ngono kae. Sing tak kandhani iki mingko kowe dhewe kok njut ngurut wong pirang-pirang wong wedok barang sakmene. Kenapa to kan mriki niki? Wis piye dar iki aku salah kesel. Ha ya ora kesel-keselan wong jenenge wong arep perlu kok. Iki malah udu wong Jawa barang sakdene. Endi? Lah iki kok ora ireng iki? Hah, ya pancen anu kok panasen banget ya. Piye to piye kok gembruduk? Iki mriki, Mbak. Kene, Dik. Kepiye to Le, karemu kuwi? Pun, saat niki sampean mangiling-iling lho. Omong ngendikane bapak nika bab janjine kan. Nggih, niki ora kena sembrono, mangke nek kula anu ora ana jinyeseni iku ndak ora apik kedadeane. Lho, aku ra saksi nomor 1 aku. Nggih. Njur kepiye? Saat niki pripun nika mangga rembakan, degane pun ketemu ngoten mawon, mangke kula anune. Pakmu? Eh? Waduh, degane wis ketemu e. Di Kok momone ndek kok ndek ketemu ndi? Kemake. Eh takono iki Bu. Janjine kok percaya ta Ibu ki? Eh janjine mangke baleni sik. Ya nek pancen iso nemokke degan anakku peken. Tenan. Kepiye ta? Aku ki nek anu ora dilatne. Nek kowe kepengin syarat-syarat apa syarate? Coba anakku sing tok pek. Nyan. Boten sanganggo menyan kula sepisan ya sing kudu netepi omonge sing pun tengarep wau. Kowe ya nyeseni ya menja. Lho kok sajae kok kaya rembukan perlu banget ki apa ta iki mon? Piye kok dadi wong pirang-pirang kok sajae perlu? Wis aku anu. Iya piye? Piye? Mula tak tekake iki wong pirang-pirang ki arep tak kon nyeseni, men, kowe nek arep ngerti. Eh iya, piye? Mbok. Apa Le? Pak. Piye? Pun kula ajeng reksanani dawe dukune wau. Ya. Mula sampean mangdo teng mriki mawon kula ajeng minggah nika. Oh ya. Dukune warak ngendika to? Sing iso ngolehke degan kuwi sing iso menek ondo rante. Mula sakniki ajeng kula reksanani. Ya gendang tandangan aku ben gek marem ngono. Kuwi gedang mung iki lho sing cek cangkem kuwi tak ijoli. Aku tak munggah ya. Wah ning ati-ati lho nek kuwi arep munggah ae. Wis tak munggah ya. Pun nggih Mbok kula munggah rika. Alon ya. Alon bae, alon. Alon. Hati-hati lho, hati-hati lho. Galak kuwi. Ora apa-apa, ora apa-apa. Meringis sih, Pak ne. Meringis ndek untu. Petake meringis. Barang ndek untu ya penghusi. Wes. Barang dene gedang ya manut ngono mah. Go, Mbok niki. Wes. Degane. Nyamen ki gedange isih glumen. Lah ya men tok anake loro iki mau. Pun Pak, kula pun reksanani dawuhe yaine niki degan pun kula taoske simbok. Njir kula mung nagih janji pripun sakniki. Lho niki degane degan sing ilang nika napa dede Pak? Dipresani sik Pak. Genap ide parasan ngono. Ning ya genah iki degane dhewe. Tapi piye aku lar muni saiki? Tak nanging aku ora trima. Ha iki ra mung degan, urung syarate urung komplit. Endi andane? Empun. Mpun apa? Nek kula jukuk wau nganggo srana munggah ondo rante. Ajar rante ming ajo kere kaya kono kok dinggo patokan entuk bojo. Bu. Ronda antar kayangan. No. Niki napa niki? Niki napa? Aku ya ondo. Nah, lah niki sing digo kalung niku rante. Nah. Ning mah mah. Lho kok mah pripun? Mah. Lho. Ora cocok karo keadaan pun. Ayo. Pun sampean nyeseni, Bu. Sekine sapa? Aku. Sing nyeseni aku, Pak Ni. Oh. Saiki ngene, kowe aja ngotot sik. Ngono, ndak gelis mati kowe kuwi. Moko nek mati wis ora iso urip meneh. Aku bojone sapa? Pun mangke kula pek sampean ngoten banget ya. Wong kok ngeyel banget. Ngeten nggih. Aku ya gelem nyekseni, Pak Ne. Kula kandhani, dukune wae ora ngandhakke nek bisa menek ondo rante. Oh. Selanane. Mbah kuwi barang sing dipikir ki aja sing ora mokal, sing mokal wae. Papane neng dhuwur, ha niki pun cetha to, nika papane ya neng dhuwur. Ya menek ondo karo rante. Dadi ora ngandake ngene neng kayangan iku ora. Kula seksi lho Pak Ne, kula isin nek sampean. Oh, dadi nek ngono iki ya wis rampung. Ampun. Oh, bebono ta iki mau. Oh, nek wis rampung omongan ronda apa? Ondo. Ondo rante ya wis genah kuwi ondo rante kaya kono kuwi. Ondo rantene sing dingun nyencangmu nyok kuwi. Andane sing kula nggo menek niki. Ya, saiki wis ngono darsana. Nggih. Ora ujar ora kaul. Nggih. Saiki sangka karepku gandeng degan ya wis kekarepku ki wis rampung.